syukur. Tane yo. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Met piye met? Kosok seret-seret padake karung apa piye? Yo tak antem iki. Aku ora melu. Pangapunten malam hari ini masih ada ya kuwi Mas Victor. Mas Victor ki coba njajal digaweke anu ya, digaweke gubuk asmara ning di versi J, ngaten iki. Napa J niku Mas? J iki jaranan. Oh, terang dudung dadi nuntak jelem. Tak kira- Tapi sinembang kok kae Cahayu Prabor ini ben jumeneng. Oke. Nah, kene Nduk, kene. Yo Mas, Raras Kawiryan gawekno versi J karo munggahe Victor ki ahli joget. Dadi kowe lek mek gur ngene karo Victor pangan, kowe dipangan. Ngono. Kowe mek gur ngene tok, brakot karo Victor. Victor niku piyayine gede dhuwur ya Mas? Iya, jogete apik. Wah, iya. Ayo. Kene Mbak Prabowo diaturi munggah kene. Karo nang perkara. Ah, yo. Gubuk asmara. Trak tongkang. Kene Cahayu Prabowo ini. Pas iki wonge Gabung gede, karo Mas. Cak Komet karo Cak Slendro. Ana Victor. Yayi saka Magetan. Ole. Sik. Op. Prabor ini wis munggah, Komet wis enek Victor endi? Lah nggih, Tor Victor. Lho jenengan mau nimbali sinten to kula kan. Sampean karo Victor. Lah terus? Victor tak kon joget. Pun diparingi sepat. Komet sampean enek. sing nyanyi Victor langsung munggah ngoten to. Heeh, karepku ngono. Lah kudune kan pancen wis munggah. Iya, Prabor ini kan wis munggah. Sampeyan wis munggah kan, Nduk? Kan kula punten ngriki. Lah Victor endi? Lah tuku. Sajangan piyayine gede dhuwur. Kowe ngerti met? Victor met. Tak celuki ya. Iya ya. Kowe engko bablas nguyuh kok. Met apa ning ndi kowe? Dene nyeluk Victor. Apa iki ya met? Met. Oh lah, Victore, wah boten enten Victore. Iki wayange obah-obah dhewe iki. Lha iki apa iki? Oh alah iki to. Iki lho, kat mau dene ra anu dadi ra kerjane ra sesuai sepote ngono lho. Iki Victor apa tukang traktor met? Kuwi ora Victor. Sampeyan ya. Victor? Ora Victor ya rumasaku. Iki gak tukang traktor to met? Kuwi kanca seni Mojokerto. Oh, nggih ta? Mau seniman dalang kuwi. Lodro Yo ngantuk. Iki apa butane kok malih loro iki apa iki? Wah iki to Victor iki. Ayo. Kowe ngapusi aku kowe, Ndro. Lah, Mas. Jarimu piyantune gede dhuwur. Lho, nek Victor iku nek gaduke Mbak Probo. Probo iki biasane piyayine. Probo kan piyantune ideal. Nah, ini penging dulan nek. Wah iki to Victor iki. Niki lho. Iya no. Lho, iki lho karo Mbak E. Ayo kene. Jare mau Gubuk asmara. Ayo metu jalan. Ben joget dek. versi J. Iki Victor. Kowe Victor ah. Udu. Loh, lah kowe sapa? Mosok pitik? Ora mungkin kan? Ya ampun. Victor kan? Nggih, kula Victor. Oh, Victor no. Victor, pikiran kotor. Bukan Probo, bukan. Terus gimana? Victor. Victor. Vic itu ku mencolot Vic. Victor. Ora apa-apa mencolot. Niki Victor niku ngomong-ngomong apa? Iya. Aku ya jajan. Ya ampun, ya ampun. Pak Deogut nglumpukno wong stunting. Ora kaya. Jadi dia itu punya kelebihan jogete apik dek. Napa? Ora percaya tau. Napa nggih niki? Lho njajal tung-tung. Ah, aja percaya met. Lah. Joget J, versi J. Ayo versi J yo. Yo. Versi J. Laras Kawiryan. Gubuk asmara. Wah, rambutnya tuwa apa. Amit pasang kalimat apik tunggal guru aja ganggu tunggal coba aja bodoh Ayo iki moto. Ayo moto iki bocah iki moto iki. Lho. Iya. ayo Oh. ya Yo Cahayu. Aku kelingan Oh. gubuk kae biyen tak golek Nah, ing jagat Met. kebak kowe tak lani sing delok ning kono, delok kesenian. warna abang tanda isih lega
kono karo ndelok karo komet. Lho. Gubuk asmara Oh. biyen kae tak gandeng tresno. Ya iya iyo. Tanpa bantalatan kokoso bot abotan kesamaan asmara. Bubuk kae kebawati sampai besok ora bakal lali. Gubuk kae kebak cerita Masa kebak cerita tenan. waya-wangi Nganti jagat rina cadekan sajroning ati Oke. tanpa luntur saya merati aku kowe dadi garapmu merga larang Wow. ing kubur. Ayo, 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 ayo. Ayo wong delok kae, wong delok lho kae. Wong delok lho. Ayo. Aja ganggu lho. Juga apik. Yo, yo, yo. Ayo, kae wong delok lho. Wong delok kalih dadi lho. Wong delok kok kesurupan. Ayo. Ayo. Wong delok. Alah. Ya Piye apa? piye met? Itu aja omong-omongan sik. Apa cak? Apa kuwi? Apa sing bebak apa? Apa cak? Lha polahe kaya ngono. Anu gogrok ta. Mengeten iki tok lho sing dipamerke karo bocahmu ya. Lo kelebihane luar biasa. Iki lho, Met Met. met ming trimo ngene kok dipamerke karo awake. Aja ngenyek lho ya, iki Victor andalanku ya Mas. Iki ada saka Magetan digorene joget Andalanmu sapa? Selain joget, Mas ya kaya bal bekel. Lho, kok bal bekel to. Maksudnya kelincahannya, Iya. kelincahannya. Koyok ngene kok iso mbok nyek-nyek. Wis narine koyo ngono apik, koyo ngono kok iso. lagi ngene ya met yo. takonono. Selain nari, Selain isone ae apa? apa? Ayo isone. Loh, iki urung sepira, Mas. Urung Suara. Alagur suara bedina iki nyuara lho. nembang iso Nembang apik. suluk. Alagur suluk bedina pangananku, Mas. Lho iki mahasiswa isi Ayo jajal wis suluk isora. Keistimewaane Victor selain nari, nembang, suluk, ndalang ki Victor. Iki Takonono ukuran. mahasiswa pedalangan iki pedalangan ya Le, Victor. Pedalangan, Pak. Pedalangan. Semester berapa? Tor? Semester 7. Semester Loh. 7. Semester 7. Penasaran ukuran katoke piro? Ya apa? Katok Ya lho. apa? Kowe iki aja ngono, penasaran, rada alus nduk ukurane pampers piro. Paling nyuwun sewu ora isone rokne suarane komet. Ya ora met. Aja sini-sini wong lho met. Aja mirang-mirangne aku. Ora. Ayo endi andalan? Jor-joran apik ndi karo Ayo. Victor? Jajal. Ayo met tes met. Ayo Mas. Iki mahasiswa pedalangan kowe kan Ayo, tes, mahasiswa pedal Semester pitu iki, semester pedal pedah pitu. kowe. Niki semester 7 to. Itu. Kowe semeter piro met? Semester pira sampe? Lah semeter piro? Semester 2. Bu. Aku santai. Kowe iki yo ndongkol ngono. Mas, Ayo met. tuh, tak tuh, dikendang. Ikuti suara saya. Iya. Apa? makan. Apa nyombong nih suara? Lah iki donya ora enek Victor iki wis nyuwara kok. Gurune probol ya. Ikuti suara saya. Oke met. La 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 la. La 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 la. Iso. Apik le cangkeme ngawur. Vokalmu nyanyi-nyanyi tak. Urung kok. Tenan lo met Apa? sini wong lo met. Kedangnya masih. Endang. La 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 la. Ya. La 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 la.
Apik dek. Ekspresine delokan vokale ekspresine kaya ondur-ondur. Kok gak Kok turundur. lho kan apik koreomu mak. Aja sini-sini wae lho. Ekspresine apik. Anak trimo sampean lebih orjen, nek orjene halumrah gamelan coba sampean iso apa? Sek. Heeh. Ke ngetan meneh. Apa? Banyuwangi. Iya, coba. Ya ya, jajal. Dhuwur nadane. Iso. Sapa ora? Lah aku ora iso dhuwur nyapa lho. Maneng ison. Maneng dilara ati. Diulang-ulangamu lho, Nduk, Prabarini. Ayo. Aja nganti kalah. Ojo isi-sini tor. Maneng. Ya. Dhuwur lho. Las, kaya Prabarini iki lho. Sik. Gurune Maneng. Cek met. Apa bugele apa met? Baterai. Oh baterai. Robot. Tor wis tak jambak lho. Lho. Aku. Maneng iso. Ya. Maneng diloro ati. Maneng ison. Maneng loro ati. Apike kaya ngene. Met aja sini-sini aku lho met. Koetan Banyuwangi. Banyuwangi ngalen iso. Iso. Ngulon pol. Ning ndi? Jawa Barat. Ayo. Satu nada. Dia lelaki, kamu lelaki, Slendro juga lelaki, Pak Rudi pun lelaki, Yogo lelaki, sing Orjen punya lelaki, Sing ngebas. Victor juga lelaki, tukang soteng lelaki. Siap, lagu kok. Lagu kok. Lelaki tok gitu sing bener. Iya tuh Pak. Lagu kok. Anu apa? Dia ben bingung. Ya gak iso bingung ndang ayo. Jajal ya jajal. Victor iso wong iki didikane Prabarini kok Iya ya. lata-late Victor lah juga Mini ngene ya. Ya. Victor Mini, oke. Mini. Oh, Lelaki kok ya. Lelaki lho. Rungane sik. Piye. Sapira ngono. Pinten, Mas? Yo. Jarike sore mang sik tas tak guntingno jarik iki mang lho. Iki gak serbet to iki. Lah iki tuku jare siji kan kanggo wong telu to. Menyek kowe kok ya. Aneh wong penyanyi kok budek. Sik to ya. Dirungokno sik lho cek Nada kok ngeling akot kok. Victor juga lelaki, Paruti Gareng juga Heeh, dhek ngerti lek aku lanang. Aku adus ngiceng. Loh. Allah Akbar, Allah Hei, Akbar. Cok malah Ya kok malah adan Itu kok ya. malah adan. Lah kok ya malah komat. Karepe versi religi. Religi. Ngomong religi. Religi kok. Religi lho Dek. Dang, ngaturke napa niki keluarga. Nembang apa Cah Bagus? Oh sik Pak, niki nek perkara kowe nari joget jaranan komet mau kalah. Kene met. Aja sini. Jaranan met. Sikilku lagi mari lho. Alah ora apa-apa. Ora apa-apa ben kesleo Jare neh. gagelan larang. Nah kene. Ben kesleo neh ngono. Ayo met, kene met. Tor Victor. Apa enggak? Kon lungguh kene Oh, iya, timbang lungguh ketendang kono. komet kon kok. Mencelat. Komet iki gampang ngitekan nek ro cah cilik. Ayo met. Loh, ya ampun. Astagfirullah ya Allah. Ayo met. Apa ki tabuhane apa, Ndro? Manut no. Kethek ugleng. Loh, Lho maksudmu aranono. Ora ana sampean iki. jaranan ya ora. Oh jaranan. Loh, apik. Trandundung. Oh yo jajal. Dek mau kalah karo Victor dek. Ayo. Yo. Sedul Jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Sedul jaranan motor beling rene otak tempeling. Dosa, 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 dosa. Jaranan motor beling rene otak tempeling.
Iki piye to iki? Jane aku ya anak-anak. Iki konsepnya piye to? Ngene iki dalan ngene iki simi lek ora 17 lembar ora iso lho, Kang iki konsepnya piye Kang iki? Tunggale kuwi lho kaya. Begini gak aku ora iso lho, Kang. Ora cetok. Tapi nduk Prabarini mumpung menika wonten Victor, wonten Mas Komet. Dalu menika ya sadurunge atur pripun ya tetep melu ndedonga muga-muga Pak Ogut sak keluarga tansah pinaringan berkah seger kewarasan. Senenge mboten koyo bengi niki. Lho iya, Nduk, iya. Seniman tumplek-blek teng mriki, suwe Nggih. gak ketemu Cak Komet kok ya wis Iya. ganti, nggih to. Lho piye met? Kok ganti met? Kira penake gak apik. Jelasne met, jelasne met. Jelasne met. Suwi ra petuk. Senenge gak koyo bengi iki. Nang keluarga besar Pak De Ogut. Ogut sama Mbak Yosi. Kan seneng-seneng Seneng. berbahagia. Iya. Mbot napa niku suwe mboten panggih kali Cak Komet kok wis ganti. Piye met? Ayo jawab met. Seneng bet dangu mboten panggih Cak Komet api. Api. Kok enek kata-kata wis ganti lho. Lho, sik diurus met, diurus met. Diurus met. Lah bener lho ya iki kula mung perlu klarifikasi Heeh. saja. Kan BE ono kabar yang tidak benar kan sampean sing klarifikasi. Heeh. Kan Lho iki betul. aja ngantek tumpang suh. Betul Om, kan kita Kabar. sesama seniman ya koyo dulur Iya, dhewe kan. iya. Victor biasanya ya gandeng karo aku. Heeh. Kan panggah saya ini panggah gandeng. Gandeng. Rene Mbak tak omongi, aku ki hanya sekedar partner kerja membantu Mas Komet malam hari ini. Ora tau neko-neko, Komet iki karo sapa to sing tau Nah, rukun. meskipun seperti itu paling tidak kalaupun ada masalah paling tidak di seperti pementasan ini harusnya sama tidak mempertanyakan hal tersebut. Itu kan personal. Lho kan jenenge konco Intern. koyo dulur. Mbak Probo aku tepang sampean namun dangu to. Ngerti watak-wateke Mas Komet iki kaya apa. Nek aku diwarke sapa-sapa oke. Yo siap. percaya ta, aku ki Jangan percaya hanya lho. mendengarkan dari satu pihak saja tapi dengarkan dari kedua pihak dulu. Ada apa sebaliknya? Kan yo Ya kan, koyo dulu tak takok. Wong iki biasane ngono kuwi ngalembono awake dhewe ora ngerti kabeh isine apa to. Lah, asline. Wes to, suwe gak percaya karo aku sing ngalami kan ya aku. Ya toh, Lah kan dan- klarifikasi itu penting toh. Eh. Dari nang kene Kowe rasa Syukur. ratane yo. Ya metu. Disabar-sabari kon yo. Wong ayu-ayu diseret ngalor seret ngidul. Kowe piye met? Kosok seret-seret padake karung apa piye. Kok tak antem iki Eh, kok. aja. Aku ra melu. Iya, sorry. Kok iso disabar-sabari wong wedok kaya ngene ditakoni sik geret rene digorot-gorot digorono. Ngene iki Mbak Yosi lak ya bingung. Iku Prabu karep apa karo Komet iku karepe apa, he? Ditakoni mak digeret-geret rono-rono maksudmu apa, he? Lah rungokno ya. Oktober-bernya apa? Kowe iki Ayo met, ayo met. nyek kowe iki. Aku suwi lho gak krungu ya. Lho Mas aku Prabarini iki menungso macak ayu-ayu mok seret-seret kok reken blecekan nah. Kon niku ya apa rek kon niku? Ngene lho, Rok. Kon niku ngoyo enggak metu-metu. Ngeten lho, Kon. Eh, kon iki Lah bahasa Jawa Timuran yang nganggo Jawa Timur, Jawa Timur. Meneh kene bos. Nang kene seneng-seneng daleme Pak De Ogut Pak De sama Ogut. Bu Yosi. Nggih. Ngoten lho Om, nggih. Nggih. Niki masyarakat Suko khususnya nggih niku wau. Nggih, wonten Bekucuk, Bekucuk Tempuran. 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 Nah niku, Mas niki. Apa arep ngeki apa kowe? Aku sampean ditekakne iki ya paling tidak. setok aku ditekak piye to? Di- Piye to Mas? Sampene omong sampe tak. diaturi ndak mriki menika ra. Saya tak diaturi genduren apa piye to. Kok iki dek rene munggah rene iki. Aku munggah rene ngibul. Dikon rene lho arep ngopo? Ini. Mantuk. Tak wetak. Mantuk piye to? Heeh sing baku Bakune mriko ngucapaken selamat kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi-mugi Sing dadi manten ki sapa? Lho, Kok ngawur ora ngerti acarane met. Kowe iki ditanggap wong ning rasamu. Lah. Iki ngono ora ngantenan. Oh, ini apa? Takokno kene. Loh, apa Mas? Apa to yu? Aduh. Apa, Mbak? Manten iku jelas wis suwe. Iki ngekarke. Ngekarne. Nah. Tasyakuran. Carane wong apa jenenge? Bahasa Indonesia dan bahasa modern mengatakan mengukuhkan. Nah, Oh. nek wong Jawa wong daerah Jawa Tengah iki mbangun nikah ora timo mbangun konstruksi jembatan. Dong kono. Enggak. Loh. Kan kaya Bu Mujiatun asine piyayi Nganjuk. Dadi menika ya nalurekne adat wonten Nganjuk dadi gelem ora gelem dikarke masih oleh dadi manten wis suwi. Muga-muga tansah sakinah mawaddah, Mbak. Warahmah. Monggo badhe duet Tapi apa nyanyi piye? Pak? Prabarini kula tak pengin sampean upama nembang duet kalih nika napa? Nika iso nembang. Boleh. Boleh? Victor boleh? Nggih, monggo. Apa nduk? Tembange. Victor.
Oh dia lelaki ya, ya. Itu Lah. tembang campur sari oleh Brobor ini sembarang Boleh. iso. Napa niku? Katresnan. Katresnan Katresnan, lintang asmara mawon. Oh, Lintang Asmara. Iya, Pak. Katresnane lintang asmara Oh, betul. gitu Oh, kan. iya. Jadi Iya. ben koyo Mbak Yosi karo Pak Dewo. Betul, ben serasi. Heeh. Kula lek ngeten kados napa? Ya kaya ngeterno tekal. Mbok sing Oh, ngapi Mati. lho Cak, sampean iku Wong koyo ngono kok kaya Pak Deokut karo Mbak Yosi. Ha iki seprapate Pak Deokut. paribasane ku Paribasa. tresnane iku lho. Iki pasangan serasi ideal kok, Pasangan Met. serasi. Kok dedeke Kok gitu. iso? Aja ngenyek ngono Mas yo arek iki koyo benik lho ya gak apa. Iki ora penak. Ora benek ya, Met ya. Ora Iki cetha, kaya ya. anak kucing anggora. Heeh. Tembangnya lintang asmara. Lintang asmara. Oke. Rol sik ya, Le. Rol. Laler mikok ning lore ril. Sik Tor Victor. Kene iki butuh pirang meter kelambimu? Sak meter setengah. Kowe iki nyek rumah samu kancane kain pirang meter dhek mek kacu kok, Dek. Sapu tangan. Salah nemah. Oh, Dik. Ayo. Iket Ral Tor. Ral. Sepinten. Ya. iket. Soso marahi. Ini lho, aku lho. Ayo sing marahi aku lho. Digandrung, Oh. digandrung lho. Ayo. Ayo Tor digandrung Tor. Iya, iya. Ndah. Cah potongane kaya sapu tangan. Cerewet sida apa ora? Ya bagus ngono lho, Met. Wong ayu tresna. Mau apa nih? Tadi Wis. Sing munyer ki sing wedok ya, Nduk. Ora kok lanang. Adike mau apa ta, Prof? Adike mau apa nih? Aja tukaran karo adike. Mboten lho, Pak. Iki aja ngono to. Jarake kula terus lho, Pak. Dolan Lek adike njaluk pipis sih mbok ya ditatur to, Ditatur, Met, ditatur. Adik arepmu Aku yo. gak iso natur. Lah sing natur. Lagi kan gak dok kene tadi. Lah nek ndi? Mbah. Ngomong wong ayo. Wong ayu. Ya. Wong ayu tresna muginarya tamba susatro. Tor, sik. Tor, rungokno ibu yo, Nak. Iya. Kowe iki pacare. Kok ibu kowe ya? Ya Bu, mi Bu. Mi matamu kok iso. Syukur. Nglamak. Kowe karo omong iki Pake. Eh? Pake. Aku anak iki. Yo, Anake kon njaluk mie kowe kowe seneng ono. Pake. Lah iki- Victor ki mboke. Iki boe. Yo. Kowe tak ben anake tak gecek deknane. Kok gecek apa? Malah ruweti rumah tangga ya. Kurang tinggi Tor, Kurang kurang tinggi. tinggi. Iya, lagi-lagi Tor ya. Wong ayu. Ngono lho. Jare ora dur. Nadamu. Nadane. Nyanyi kae rungokne sik lagi muni. Masak pira, Mas? Ayo sepira, Met? Omongnya, Met. La la la. Ayo. La la la. Aduh, Wong ayu. Lah jare marahi ngono lho. Saire Aku Tor. tak pakan jaran. Ini mahasiswa lho, kaya ngono iki mahasiswa. Yo. Medun. Ya ampun ya. Met, kowe dagelan banyol yo Mas yo. Aku nek karo ngono iki tak Komet iku ora Adik ngajar. dhewe. Adik ya, Adik, gemes. Kowe mancalmu aja gegere, Met. Lha apa? Ndase. Ora cetha. Yo. ngerapatine kok ya. Wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batenku. Wong bagus anteng. Enak dadi Victor. Met. Rasa atimu. Aja medhun-medhun. Tresnaku. Apa, Met? Tor. Apa? Iki apa Tor? Getar-getar Tor. Anu HP. Mosok HP-mu. Walah. Pikir to. Oh, Iki Mas, apa tuku kacang aku. lah mbok kira apa? Akhirnya bakul kacang. Ngawur wong kok direken kacang kaya. Tresnaku tulus jroning kalbu. Sanadyan Karo mlaku-mlaku le, jak
tumbasan pinten? Sik. Kok tumbasan pinten mbok padakne wedhus to, Met? Rek. Aja mbok nyek, aja mbok nyek. Rasaku ora bakal Wong bagus nyawa Uncat saka raga yen tresno bisa aja ditekek lho, aja ditekek lho.